Tosi. Antasena Jaedan. Wis to manut karo aku. Nek ana dosane, aku tanggung jawab. Oh ya wis. Kaca paesan. Kaca paesan. Ya, kuwi mapan ning jabaning daging ning jero kulit. Kuwi ora iso keri. Kuwi mapan ning epek-epek. Kuwi tok nggo nonton lelakon sing bakal kelakon, lelakon sing kowe ora ngerteni. Kaca paesan. Kaca paesan mesti tak gawa. Nah, nek ngono sampeyan kresna tenan. Delok. Iki Antasena. Sawangen. Kok ming kutil kaya ngono iki? Epek-epek mlentrunge kok dipamerke. Iki lho sing ireng kuwi kapal. Kresna kok kapalen tangane. Tok sawange to ora? Tak sawang kait mau nganti ngenake Permana Jati nganggo netra batin ora katon cetha yen kowe dudu Siwa Ndarawati Kang ya Dimas Kestake dawuh. Terus Kang, terus. Mbah Kakung. Ngandel ora, saiki sampean percaya ora, Kang? Lho. Lah kok dadi wujud Eyang Durna? Kandhani kok aku ora pangling. Ana Kresna kok